Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala. Al-Fatihah. Ila hadrat Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat ya al-qudum sayyidil maqam ya muwafil azam sultan awliya syekh Abdul Hasan al-Syadi. Wa ila hadrat musyidina murabbi rahina maulana Nadir Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudum syahidil Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati Suhaib bin Hadzal Kitab Al-Jawahirul Lama Syekh Ismail Mustafa wa usuli mafurah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ata alaina bi barakatihi bid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabat lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abuna lahiyatan al-ayah. Artinya mangsa pemeriksaan amal yaitu dina kiamat itu jelas-jelas separek nanging para manusia terus-terusan padha lari padha mengo saking pituture Allah. Saben-saben napa pitutur anyar saking pangeran mesti padha ngrungokake srana dolanan. Artinya padha lelahan, padha enak-enakan, ora padha mikirno apa kang dadi nasib awake ana ing dina kiamat. Jadi awake kudu yakini rukun iman sing lahir iku ana dina kiamat. Awake kudu yakin bahwa dina kiamat iku akan terjadi. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad dawuhna wis parek dina kiamat itu sangat-sangat dekat. Tapi kenapa manusia seakan-akan gak ngerti tentang itu? Dalam arti embo-embo gak ngerti. Aslinya roh, aslinya paham tapi embo-embo gak ngerti. Sampai-sampai dia rela meninggalkan amal-amal ibadah. Lalai lah karo amal-amal sing seharusnya dadi bekale menghadapi dina kiamat. Lan isih akeh ayat-ayat kang ngelingno kita maring dina kiamat. Jadi akeh banget ning Al-Qur'an ayat-ayat sing jelasno tentang dina kiamat. Jadi aja sampai embo-embo gak paham tentang dina kiamat. Paling ora ana persiapan lah kanggo ngadepi dina iku. Muli kepriye iman kita maring dina akhir iki? Apa den terusake oleh uripe tanpa ngenakake persiapan? Ora, namung kitab suci Al-Qur'an kang paring pangemut marang kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ora sithik dawuh-dawuh kang ngerengno supaya kita kabeh duweni rasa wedi terhadap kegawatan ing dina kiamat lan parake dina kiamat. Jadi menghadapi dina kiamat iku awak dhewe kudu duweni rasa wedi. Dalam arti maksud wedi iki awak dhewe kudu duwe persiapan kanggo menghadapi iku. Aja sampai ngerasa santai-santai wae. Bendina nglakoni dosa wae, nglakoni maksiat wae. Lali nek somben jelas dipertanggungjawabno. Ibu-ibu gak ngerti tentang pertanggungjawaban amal padahal aslinya ya ngerti. Sampai ngono. Kanjeng Nabi wae wis ngelingno banget sak pirang-pirang dawuh Kanjeng Nabi iku
akeh banget sing ngelingno tentang dina kiamat. Dan riwayatake saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Panjenengan dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ajalukum fi man madha qablakum minal umami min salatil asri ila maghribis syams. Riwayat Syaikhan. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dawuh artinya mangsa uripe sira kabeh umat Muhammad iku yen den bandingno karo umat-umat sadurunge. Kaya umpama wektu iku metu asar sampai surepe srengenge. Tegese kari sithik mangsane. Apa arep ora percaya? Iki penjelasan Kanjeng Nabi mengenai hari kiamat. Jadi gampangannya awak dhewe untuk zaman akhir, zaman umat Kanjeng Nabi ini adalah karek entek-entekane zaman. Bahkan cara diumpamakno, umat sadurunge Kanjeng Nabi iku adalah waktu asar. Sedangkan umat Kanjeng Nabi Muhammad iku surup tenggelame matahari tahun waktu maghrib. Jadi awak dhewe umat Kanjeng Nabi iku cara urip kuwi karek entek-enteke urip, karek entek-enteke zaman, wis karek hancur-hancure. Mulane awak dhewe kudu fokus karo golek bekal dina kiamat, aja sampai terlalu santai atau lalai karo amal-amal sing seharusnya jadi bekal. Dan wadake saking sahabat Anas radhiyallahu anhu. Panjenengane dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bu'ithu ana wasa'atu kahataini." Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Artinya, ingsun iki den utus dening Allah ana ing kahanan akulan dina kiamat kaya driji loro iki. Jadi terutuse Kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi, sebagai rasul karo terjadinya hari kiamat niku cara ibarat Kanjeng Nabi ngibaratna iku kaya driji loro. Kaya driji misal angka loro antara driji telunjuk karo driji tengah. Ya Kanjeng Nabi mengibaratkan terutusnya beliau sebagai seorang rasul karo terjadinya hari kiamat itu ibarat kaya driji telunjuk karo driji tengah. Kaya dua jari. Ini banget cedek ya, sampai awak dhewe mbok gak paham tentang iki. Jadi Kanjeng Nabi wis memperingatno. Mungkin iki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jejer driji loro, driji tengah lan driji penuduh, driji telunjuk. Jadi antara driji tengah karo driji telunjuk niku adalah pengibaratan Kanjeng Nabi bahwa ikulah jarak dekat antara Nabi diutus karo terjadinya hari kiamat. Dewe iki ing zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga saiki wis ana mangsa 1400. Iki Kanjeng Nabi dawuh iku wis 1400 yang lalu. Dan yo saiki luwih cedhak tinimbang dua jari iki. Mbane ngono. Priye ukurane kanggo dina iki? Mungkin kena diumpamake wis jam 5:30. Apa arep ora percaya? Awasi iku donya ing mangsa iki. Para wong kang dadi pemimpin donya ing mangsa iki wis padha bingung mikirna pangane penduduk kang jumlahe wis ana 5 miliar. Cara ibaratnya ndek mau
antara waktu asar karo waktu maghrib. Ku zaman Kanjeng Nabi iku. Nek saiki dan ya wis 1400 tahun kemudian setelah Kanjeng Nabi dawuh. Cara ibarat musannaf Kiai Mustafa, cara 5:30 wis ana. Nah, gampangane. Padha bingung. Mikirno panggonan piye bangune, piye banyune senajan kabeh iku wis den sediake dening Allah kang agung hingga ajure bumi. Apa bumi iki bakal ajur? Ya arep ora percaya. Yen wong iku wani dadi wong Islam, kudu wani urip cara Islam. Aja urip terus-menerus dangak. Yen terus-menerus dangak mesti kesandung den syarat-syarat dening wong sing padha ngaku Islam modern. Urip cara Islam iku nganggo mata loro, yaiku urip ngawasi keperluan dunya lan ngawasi kepentingan lan nasib awake ana ing akhirat. Jadi awake dhewe kudu belajar cara hidup sing semestine iku piye. Nek cara Islam ngene diajarno sing penting sing nek perkara dunya iku sing perlu-perlu wae. Tapi nek perkara akhirat kabeh sing iso dienggo bekal akhirat ya kuwi dipentingno. Nah, gampangane ngono. Jadi ora abot sisah, ora terlalu mempentingkan akhirat tapi donyane ra karuan. Ya ora terlalu penting dunya sampai lali akhirat. Jadi awak dhewe nek cara urip secara syariat, urip ala-ala maksudnya menurut syariat sing apik iku keperluan dunia itu dicukupi. Aja terlalu berlebihan sing dibutuhno tak. Tur perkara-perkara akhirat sing penting. Maksudnya sing penting iku perkara-perkara akhirat sing iso dienggo bekal sobene akhirat yaiku ya dilakoni. Iya nglakoni perkara-perkara pentinge akhirat yo golek perkara keperluane selama itu ya. Mandar kudu luweh mentingake nasib awake ana ing akhirat ketimbang urusan dunyane. Sawane ana kang mangap cangkeme kanthi ngucap mengkene. Kang mengkono iku rok cara ilmu tasawuf. Aku ora kenal ilmu tasawuf. Yen aku nglakoni ilmu tasawuf bakal ketinggalan zaman. Ing iki mangsa wong kafir kaya mengkono kemajuane ana ing babagan ilmu. Wong Islam kudu nututi lan kudu ngukuli. Kaya mengkono gunane sedulur muslimin kudu ngerti yen sumbere kabeh ilmu tasawuf iku saking Al-Qur'an lan Sunnah. Awake yo paling ora ya sak isone lah sing apik-apik dilakoni nek kira-kira gak iso luweh terbaik daripada orang-orang non muslim ya paling ora sithik-sithik intine ade nek iso intine ora terlalu mementingkan perkara dunia tapi lali akhirat. Ya aja sebalike bareng. Tapi antara akhirat karo dunya iku diseimbangno. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.